ana kluweh cuma siji jangan ebung rasane legi sugih durung mesti sombong diolehi iku gayane wong saiki contone nggih kula niki nang kedoros montore kobong jare gak ngurus omonge wong koyok ngene tolor rasane wong nyambut gawe direwangi budal esuk nganti mole asu saking kepingine nyukupi kebutuhane gak sampai kekurangan sabendi senajan kaya titik sing penting ana sumbere gak sampai tretekan nang tangga kula nyritakno dolor urip kula dhewe senajan kaya ngene ya wis tak lakon aku iki arek teko desa tolek penggawean budal nang kutho oleh sakulan aku wis gak oleh kerja sebab aku jare gak iso maca pancen yo bener dulur uga gak salah pancene aku gak tau sekolah mulai cilik sopoku sawah tapi cita-citaku kepingin duwe omah megah baca iki jaman cak jaman teknologi kok akeh wong sing gak eruh wedi ana larangan jare gak peduli gak ngerti diinceng karo CCTV aku dhewe sing tau ngalami nyerobot lampu merah anggapku ya wis sepi aku ditutno wong teko mburi motor tak gas dicegat polisi aku mandek mesin tak pateni aku terus mudhun etok-etok nyopot busi polisi ora aku jare aksi kontak dicabut aku dijak nang sepi-sepi aku rontak terus njaluk damai kontakku dikehno njaluk dislempiti polisi ngomong ojo kok baleni tak
Makanya iku ketika diwaca karo tulisan kan beda. Oh iya. Aku karena rada ndak patek enak awak Gak patek sehat iki durung merdeka temen, tapi durung merdeka merdeka. niku durung sepenuh hati. Oh, Kenapa aku kok separuh. kenapa kok aku aras-arasan? Aku gak sehat. Lah iya. Sebabnya apa? Yo, Mereka gak sehat anu wadahku ngombe keri. Yo alah. Oh tumbler. Tumbler. Nang sepur iku ta? Hah? Karena sepur. Odong-odong. Lho iku tumbler iku lak sing iko. Nek iki nanggone odong-odong. Nek sepur iki sampe pegari gilere di bareng. Lah ya ora. Ngene kan mesti ana sejarahe. Lho ono sejarah sih. Apa sebabnya kok sampai keri ngono lho? Lho, Sebab- iki jenenge gak sejarah, Cak. Apa iku Nek jenenge? Sejarah kok perjuangan. Oh. Iku ono ceritane harus bisa membedakan Bener. sejarah Cerita? mek cerita. Bener merdeka iku mang. Iya. Merdeka iku sejarah. Ya lah iya iku Lah terus. tumblerku iku mang gak merdeka. Terus merdeka iku mang lho. Dari saiki kronologinya. Nah, Ngene iku lho. baru kronologine ya apa? Aku Ceritane, kronologine ya Iya, apa? apa? Kok sampai keri? kronologi ini lah ya kok kebacut menara tumbler kok sampai geger non dunia Nusantara ngono lho. Lho, Aku pengen njaluk advice Cak Insap. maksudnya? Ya apa sih mensikapi hal-hal sing koyo ngono iku mau ngono lho. Lho, makane iki perlu apa diklarifikasi, perlu semua pihak juga menyadari. Ya. Ternyata berita itu ya memang benar, tapi sudah diselesaikan secara persaudaraan. persaudaraan. Berarti gak golek sapa sing bener sapa sing salah gak ya? Iya, secara persuasif Loh. restoratif justice. Nah, iki lah. Saling minta maaf, Bro. Iya, dan yang sing pegawai KAI ini juga nggak dipecat. Gak dipecat ya. Dan gak usah Iya. didramatisir. Iya, Tapi gak usah aku dibesar-besarkan. mikir akhirnya sing greges iku lho Cak. Ya apa iki ngono iku? Apa? Maksudnya sama sing greges. Heeh. Sama ini gregesnya mergo keracunan. Nek anggitmu ngombe susu kedaluwarsa keracunan. Keracunan. Kan mesti ana sing dipikir. Apa sebabnya kok sampai keracunan? Keracunan bukan karena makanan. Keracunan apa? Kumpul hunter. Kena apa ya? Iya kena radiasi nih hunter iku lho. Ngono ya. Kon Cak. niku peyek ya peyek rek aja Iya. diremet-remet. Tapi muni ngene kan, anu Kak Cak, gak apa-apa Cak. Iki mau Dewi nelpon Cak Insap tak kon ngejob anu sulap ngono. Padahal Nah, asline emosi loh Andre Oh, asline. mosok. Iya. Karo kanca iku Iya. aja sampe tukar padu. Iya. Lho. Iya, ojo Ngono lho. sampe. Lah Nek iso iya. rukun. Sing rukun. Aja sampai tukar padu lek iso ayo Gegeran. oleh kiriman madu. Iku konyok keyon mati sejarah ya opo iki? Iku duduk sejarah. Nek sejarah itu hal-hal yang mengenai kayak kemerdekaan, Asul sampean. Asal usule. Iya, iku ceritane ya apa cerita. True story. Nah, true story. Oh, tapi ya apa kalimatnya? True story. Kasturi Kisah ta? nyata. Apa True kasturi? story. Kejadian yang sebenarnya kisahnya. Oh, atau anekdot, Kisah nyata itu anekdot true ya, kejadian lucu-lucu yang Kok dalam anekdot. Nggak. Ini true story itu Nggak, asli. artinya aku ngomong anekdot itu adalah kejadian lucu yang terjadi keseharian. Itu namanya Iya, anekdot. Ya kan? parodi. Parodi. Nek parodi itu di Cerita. Diparodikan. Iya, dilucuno. Lah nek arep jeros. Loh, Arek Bojrut. lu lek biyen anjene ngono. Nek lho. Arjos Zaman iku- tahun 70 iku mesti ana persatuan Arjos, Armat, opo ono arek kabeh. Arjos iku anu klubku badminton nang kono, Arek Josari. Iya. Jombang Lah, kono. mana sih? Iya. Bama. Oh iya. Arsem Rokon, gak Rokon. Apa iku? Margo dadi ku, sampel. Ono maneh Lapendos. Nah, iki apa iku? Laki-laki penuh dosa. Ana Hogre. Apa? Hore orang gila hidup lagi. Oh, biyen Lha iki ana. ngakoni. Biyen nancene ada apa ya arek nom-nom sing gawe identifikasi Iya grup-grup ngono iku ya. bener. Zaman saiki wis gak beda. Jadi saiki perkara Tumblr wis gak perlu di Wis gak usah Gak dipermasalahkan. Saiki ngene. Pengalaman Sa- ngene kuwi. Saiki yang lebih kita itu fokus ke
bencana alam. Lah, saiki Iki. ngene lho Cak Insap, Iya. iki kan ya usum udan-udanan. Betul. Nek iso kudu sing awas lan waspada. Ya apa Ngerti? iku awas lan waspada ku ya apa? Maksude Awas karo bojone, waspada karo keluargane. Ini Ah, jenengku ngono lho. nek konangan bencana. Kala iku ya iku gak mergo iku. Gejalane mergo ya cekok kelakuan. Sejarah ya apa iku? Ini gak bencana alam, bencana rumah tangga. Kan bencana itu kan macam-macam, Cak. Iya. Oh, gak kok banjir bencana, longsor bencana. Iya. Kayak kehidupane Insap iki. Heeh. Ah. Apa? Biyen gak enak, saiki wis enak. Alhamdulillah. Termasuk bencana ya. Yo anugerah, Iya. Tapi nek biyen enak. Bencana itu identik dengan kayak alam. Kayak sekarang yang terjadi di saudara-saudara kita di Sumatera Utara juga Sumatera Barat. Bencana itu jangan mangan, wis mari mangan duit ilang iku bencana. Bencana. Gak bayar toh? Gak musibah. Iku Cak, konon gara-gara karena penebangan liar. Ya, ini juga harus kita waspadai. Nah, Juga bener toh? Iya. Wis waspada. Loh. Iya. Termasuk bener omongku. Diwaspadai artinya juga Waspada. kesadaran Ya. dari diri kita sendiri. Pokoknya Insap kudu menjaga nerangno iki. lingkungannya. Jangan Lingkungan. mengeksploitasi Betul. hasil bumi atau apa namanya tanduran sini. Iya, karena indikasi itu terbukti ketika banyu itu campur gelondongan-gelondongan Nah, kayu. itu diindikasi ada pemalakan liar. ada ilhalah. Iya, Tapi ya ngono Sap. Apa? Bojomu keelingno. Lah, apa? Kayak- Ngene lho kaya usum udan-udan nek mbuak sampah iku lho maksud. Oh, Aja iya. syukur angger mbuak ae. Oh. Ku ngarepe ana wangan. Oh. Wangan iku apa? Wangan iku Wangan iku. Wangan. Omaku Surabaya cak gano wangan. Lah sing kok Surabaya, lah sing kok Jombang iku. Jombang tambah gano wangan ngono. Jublangan, dah. Ana wangan nang gone sawah. Ngarepku iku omahe masjid. Surabaya wangan gede lah. Neng apa? sebelah Tugu Pahlawan itu. Apa? Kantor keuangan karo Oh, kantor. wah. Itu kalau kesadaran itu tentang kebersihan lingkungan. Mas, Mungkin iku biyen, Cak. Itu perkotaan. Ini kan Iya. hati-hati buat sampah supaya Ono gak got-got iku. Ya, itu kan bencananya perkotaan. Iya. Tapi perkotaan. perlu kesadaran warga. Dulu itu pernah dirintis oleh wali kota yang terdahulu Bu Risma. Ono pemilahan sampah kering, sampah basah. Oh, Ya. betul. Ternyata Iku, karena iya. disiplin masyarakat itu perlu didampingi terus. Akhirnya ya abe juga sekarang ngono lho. ya, Kan tugas awak dhewe juga ya. karena toh? makanya kadang-kadang sing kayak botol-botol plastik itu ada dikumpulkan bahwa kan di kampung ono pembentukan bank sampah. Bank sampah. Tuh, tapi alhamdulillah nang kampung iku tertib karena setiap rumah ono tempat sampah dan itu ada petugasnya ya juga rajin mengambil. Jadi kantor bank iku mang dikai sampah kabeh ngono. toh? Yo dikumpul nang omah Kan sampean. bank sampah Gus. Apa? Apa iku? Tinggal Bang Samiun. Bang Kadir. Wah. Kayak Bang Doli. Ono ta Cak? Lho ya apa? Ono Cak? Lah pinggir omahmu iku ya kandhanono. Apa? Koyok botol-botol plastik ya. Koyok apa kresek-kresek bareng sakmono kae kok nggone pinggir omah ngene iku lho, iku ya juga mengganggu. Oh iya. Heeh iku. Yes. Enake ngene disarana bank sampah dikumpulno kon anggap ludruk. Cocok iku. Nek iku ya sing tawa kudune cak pendi. Dikumpulno supaya oleh duit. Iya. Lah duit digawe nang ludruk. Nah. Carane cak. Ayo, dan delok-delok ludruk apa dhisik. Ya nek ludruk RRI. Ya gampang ae nek kepengin kan ludruk RRI, teko nang nggone kantore ludruk RRI. RRI kan ludruk lembaga. Ono kantore, Terus? iku Jalan Pemuda 82 sampai 90 Surabaya. Iya iya iya. Di sana bisa menjumpai Ibu Ketua kita, Bu Bandari selaku Ketua RRI Surabaya. Utone Selasa kowe mrene. Ketemu kabar kapan kanca ludruk. Ketemu sapa ae Cak? Oh, yo Cak Insap. Cak Kusnan iso ditemoni. Kusnan iso, ini gak tepat sing Ibu. kita. Cak Sabil. Cak Sabil gak loro iso. Kok sering loro sih Ketemu cari. Cak Jare nyambangi aku, tak sugui es teler. Teler kabeh. Cak, Heeh. gak sidong awak dhewe anu apa teler ya gak sehat. Sing penting tak nyalami Iya. Pak Pakih di Sireh. Oh, Iki oke. pendengar Bapak setia Pakih. yang tidak pernah terlupakan karo Bu Manis ambe Bu Sukarni iki istilahnya jenenge Mbok Syarif.
Soalnya waktu ngeludruk biyen niku perane selalu Mbok Sare. Jadi melekat identik dengan Mbok Sare. Aku tak kirim nyupah iku Mbok Sogol. Oh iya. Malang jeneng Mbok Sogol. Ambek sing dadi lurah, Ahmad Hakim. Iku ning ngludruk mesti dadi lurah. Oh, njaluk dadi lurah. Pas ya. Iki ono. Cak Amer. Itu Palu DPI. Dadi Palu mesti. Iya. Ono sing mesti adegan njaluk dadi polisi. Pak Dipangat. Ono Cak Amer, ono Dipangat. Oh iya. Ya ono ditatah. Oh. Ya semboyane apa semboyane? Ojo lali semboyane. Ya. Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Perumpat RRI Suara Budaya Surabaya. Sugeng pepanggihan malih kalian giaran Ludruk RRI Surabaya lumantar Pro 4 Suara Budaya Surabaya. Produser Sukasih SE. Produser pelaksana Afnani Hawari SPD MPD. Ketua Ning Purbandari SSN. Sutradara Cak Haryanto. Ide cerita Cak Insap. Dalu niki ndamel lampahan Misteri Cinta seri setunggal. Konco-konco ingkang nampi dapuan Pak Toha dipun lampahaken Cak Heri. Ning Ami Sanjaya dalu niki dados Bu Warni. Arman dipun lampahaken Cak Sabil. Pak Karto dipun lampahaken Cak Hengki Kusuma. Ning Wiwi dalu niki dados Fitri. Wondene ning Purbandari dalu niki nglampahi dados Eli.
Cak Pendik dalu niki dados Pak RT. Warkop wonten ning Murgiati. Makelar Cak Insap kalian Cak Kusnan. Pembeli wonten Devi, Vira, Lea. Cak Puryadi dalu niki dados Pak D. Cak Ning Giaran Ludruk RRI Surabaya makarya sami kalian siswa magang SMK Dr. Sutomo Surabaya. Giaran Ludruk dalu menika ugi kairing swantening gongso Kyai Macan Putih lumantar Ruang Kesenian Mahameru RRI Surabaya. Operator video dening Cak Afif lan Cak Fahrul. Operator audio dening Cak Isnan. Pengarah acara Ning Ami Sanjaya. Wusono kita saking studio ngaturaken sugeng dalu, sugeng midhangetaken. Sumangga. Mak. Ya, Pak. Iku lho, Pak, guwake banyu iku lho. Capote bocor kabeh iku lho. Ember iku kurang Yo. gede sing ember ning pojokan iku bedah. Iya nek bocore Jebol. situk tok, Pak. Wong bocor kene bocor, kono bocor. Ember tak tokno kabeh gusan. Tapi nek dipikir-pikir iku sing salah ya aku. Umpama aku kerja gak dadi buruh tani ngono mak kira-kira ya. Iso ndandani omah sing kaya ngene. Termasuk omahe dhewe iki sakjane ya gak pantes lek dinggoni. Yo gak pantes, Pak, tapi kate manggonan di maneh. Wong duwene yo iki. Terus nek ndelok keadaane rumah kaya ngene iki. Terus ndelok keadaane awake dhewe ya kaya ngene. Anake dhewe iki lho. Mbok yo dilekno sih. Aja kaya anake wong sugih ngono model. Gak kurang-kurang ngilingno. Lah nek aku yang gak direken, yo kudune ya sampean bek nek wedi mek sampean. Lho aku iki gak kurang-kurang mak ngelekno. Tapi ya dibantah ae. Tapi anake dhewe kok mletene koyo ngono lho, Pak. Lah ya iku sing tak sungkani. Kayane koyo anak wong sugih ngono. Padahal Males. Peno ning gremeng ae sik. Ya iya ta lah gremeng ae kon niku. Gak enak-enake wong layah-layah aku iku kesel, Mak. Mambengi mari melekan lho. Kesel apa? Kok nyambut gawe apa kesel iku? Lho melekan mbek arek-arek. Bapak yang ngono. kesel. Sing ngongkon Iku gane sawah ta, Pak? Eh? ya nang sawah delok ono omahe bocor kabeh kaya ngene makmu. Emang ora njunjungi iki lho banyu iku lho. Guwahe banyu kon enak-enak turu. Kon iku wis gedhe nak. Lah gedhe kudune ya ngewangi wong tuwa. Terus sing kate tak ewangi apa? Omah kaya ngene kate tak ewangi apa, Pak? Lak bocor lak di tadai ambek ember ah. Lha tak tadai iku lho. Iku juga ana guaan. Lho eman-eman ta wong banyu kaya ngene larange. Wong udan deres bendino kok banyu larang. Lah kok timbane ngangsu ado kok belik kon lek banyu iki dimanfaatno kene. Wong banyu rusuh kaya ngene. Cuma iku, Pak. Ya apa? Aku lek ngombe banyu kaya ngene iki gak tawal. Kudu air mineral. Mak, Ngombeku. Mak, tolong tukokno air mineral, Mak. Kodhok banyu sumur. Air mineral. Tuku dhewe nek ana dhuwit. Lho, aku anake sapa sih? Lah kon niku wayahe wis gedhe, wayahe wis nyambut gawe. Kudune awakmu ku sing ngekek emak, ngekek bapak. Sik, Pak. Riko aja meneng ya, Pak. Biyen aku lahir nang donya iki sapa? Kehendake sapa? Karepe sapa? Ya Ya memang loro kepindhe anak. ngene lho nak. Lha ya lek mesti wis duwe anak keturutan duwe anak aku, peno wong loro kudu wajib
memperhatikan aku, ngopeni aku. Iya nek arek cilik ngono. Ya. Awakmu kudu cilik. Awakmu kudune wis balas budi karo wong tuwa. Mosok Yen mulai anakmu tuwa. mulai bahaya sampai sakmene gerange aku gak tahu ngrasakno urip enak. Ngene lho nak. Awakmu ya aja ngresula kaya ngono. Memang keadaane bapak mbarek makmu iki ya kaya ngene. Kudune awakmu ya ngrumangsani ngloro ati lek uripe bapak kaya karo makmu kaya ngene ya aja dicontoh. Awakmu mumpung sik enom. Aku golek ngekek gawean. semangat barek bapak barek emak ya. Tanggung jawab sebagai orang tua ngedekno anak ya. Nek wis anak gede kudune ya diupeni sing genah. Ya, ditukok-tukokno sawah ta ya apa ngono lek pancen aku iso ngrumatne sawah lah enak ngiringano peno. Wong tuwa duwe ya gak eman, wong yen gak ono. Lah bapak apa iku bapake peno? Ibu peno biyen termasuk mbahku iku ninggalno warisan apa sih? Ya kan ninggali apa-apa ya ninggali. Lah salah peno gak njaluk. Lah nek anak sing ditinggal lah njaluk ta. Bapak iki ngrumangsani. Bapak iki ambek makmu iki anake wong gak duwe. Dadi kudu duweni rasa rumangsa. Rumangsa. Sajane bapak mbarek emak ndidik awakmu kecilik sampai gede. Sekolah tak rewangi golek utang-utangan perlune awakmu cek sekolah, cek pinter. Nek pinter iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Lah bapak kapan tak pendem jero kira-kira? Ngambil Terus? nek ngomong. Lho jare kok kon pendem sing jero. Maksude ki ngene lho, Nak. Nek kon wis gedhe ya mbales budi karo bapak sak gagake ngono lho ya. Sik ta, Pak. Kongkon bales budi. Lah kira-kira jasane bapak munggo ing anak apa sih? Ya aku Pengen roh. gedhekno awakmu, nyekolahno awakmu. Ya sak mampune bapak mbarek makmu. Ngono. Iya. Nah saiki sebalike. Anak nuntut supaya anak iki uripe mulya mergo teko bimbingane wong tuwa. Aku saiki yo Mas, Pak. Soro-soro lapo. Wong aku piye yo ngelair nang donya yo gak jalukanku. Sak karepmu, Bah. Wis ngene. Ngono. Riko intine kan Ya, rumangsa urus. keberatan sih, ya. Bapak akan ambek makmu iki gak rumangsa keberatan. Nak. Tapi kon wis gedhe, kudune ngerti pikiranmu buka. Wis supaya bapak gak melok tanggung jawab nang uripku. Mak, rungono Mak. Aku saiki rabekno, Pak. Rabekno. Arek iki Kita lho rapi. ngomong padane tuku tempe ae. Wong Ya. nyambut gawe gorong kok ngomong yo dirabeno sapa sing kate gelem mbok rabi. Waalaikumsalam. Deh, Loh, Duh, Cak, kon ndek omahe le. ngerokok, Deh. Nggih. Ngerokok. Sik takon rokok, sik tak Iku lho. padhe tak lungguh dhisik. Ya, Rokok ono rokok. Iki ne. Ya. teko omahe ta. Iya. Ya nyambangi gak tak rungono teko Sik njaba tak gawe kopi. koyo rapat ngono. Rapat ya iku bapak. Rapat keluarga ngono ta. Iki bapak mbek emak lho umek para aku gak isin nang dirungokno tangga iki. Bendino nyeneni anak. Rapat yo rapat oleh yo. Rundingan oleh ya, tapi yo kudu ono tindakan ngono lho. Karepku ngene lho, Cak. Iya, Mbah. Rokok deh. Deh. Ponakan peno iki lho. rokokno sih. Kan wis gedhe. Kudune kan yo paling gak nyambut gawe apa sing iso ngetokno hasil. Gak sembarang njaluk wong tuwa. Ya lek wong tuwa sugih, wong kaadane ya kaya ngene. Arman iki. Omah bocor kabeh. Tambah saiki njaluk rabi. Supaya ngenteng-ngenteng bapak mbek emak. Yo ngene lho ha. Ya. Anjene arek saiki ambek arek biyen iku seje. Iku rokok apa sih, Dik? Pahit rokok apa iki? Rokok ilegal iki paling ya. Dapak gak ngono iku rokok sing gak ono mereke yo iku. Ngono iki. Sing ana mereke ngono cek gak seri. Pak, tolong Pak, mandi kon luwane rokok etengan loro. Wadah. Lah kon sak suwene iki yo gak tau nyambut gawe ngono. Gak tau kerja. Ya ana wong tuwa lah apa aku kerja. Ya opo. Man Arman. Kon cilik digedhekno, gedhe wis kudune iso nyembulih ambek wong tuwa, iso mbantu wong tuwa. Lah kok malah koyo ngono iku lho. Iya lek wong tuaku wis apa gak iso nyambut gawe. Emak wis gak sehat, aku baru gelem nyambut gawe. Emak jek sehat. Wadah lah kok ngenteni bapak ibuke jompo iku lho awakmu ku opo. Deh ngene deh, aku mumpung ana peno. Pak, Iya, Mak, Lho Kang. aku nyeluk Kopine Kang rabi minum pokok. dhisik. Ya. Deh, Ya apa?
aku sampean pangestuni aku tak rabi. Rabi. Kayak ngene lho, Cak. Anakmu njaluk rabi. Lah yo nyambut gawe gak. Nyambut gawe enggak. Kate rabi sapa? Sing kate mbok rabi ku sapa? Ngene lho Man, Arman. Ya iki Pak D iki wong tuwa isine me iso tutur-tutur. Kok nek kepengin rabi njaluk rabi ya nyambut gawe dhisik. Lho iki tak wale. De, sapa roh aku mari rabi terus nyambut gaweku dadi sregep ya rezekiku dadi lancar. Mergo dongane seorang istri lak Wah, iku teori ngono iku teorimu. Gak apa-apa aku njaluk rabi, Pak. Wong pondasine wong rabi, wong omah-omah iki akeh kudu kuat. Awakmu rabi, suwene-suwe engko awakmu duwe anak. Yo ngopeni bojo, ngopeni anak. Lah nek kon gak kerja, kate mbok pakani apa anakmu meneh-meneh? Iku umum sithik. Teoriku tak walik. Aku rabi dhisik ya, bojo tak kon nyambut gawe ya. Rezeki teko bojo luwih akeh. Aku tambah iso mulya uripku. Wah, kon duwe pedoman 8M iku paling ngono. Wis gak gelem kerja iku. Gak cuma 8M. MM-an akeh. Lho lah iya mangkane kon ro 8M iku. Apa, Dik? Ya mantu mangan melok mara tuwa macem-macem mantu minggat Lah, iku pedoman. Iku ono tak kira-kira. Ojo digawe iku, Mbak. Kayak ngono lho, Cak. Saya nombe sik, saya nombe. Iya. Heeh. Kira Ya kok tak gak ngene. enak. Saiki ngene Man. Nek pancene kon kepingin rabi, terus arek wedok endi sing gelem? Wis pokoke aku rabi. Ya. Aku njaluk rabi perkara arek wedok, sing penting sampean nglilanono ya ngkei pangestu, ngkei restu mak ya, ngono Pak D. Iya. Wis gampang kok ya. Apa gampang? Rabi. Ojo sampe suwe-suwe, seminggu kudu rabi aku. Lho koyo ngono. Oh biyen ya duwe anak koyo ngono iku to. Nek tak pikir-pikir sing salah ki dudu Arman tok. Aku termasuk salah. Soalnya gak iso ndedek barek anak akhirnya gede yang ngono iku. Gak ya pancene ya temen. Ya omongku iki mau lho. Arek saiki seja ambek arek jaman biyen. Arek jaman biyen yo nurut-nurut cilikane awake dhewe ngono iku. Padahal aku dhisik iku yo gak kurang-kurang. Lah iya. Karepku kecil iki tak ngajekno. Cek ngerti aturan, bener salahe laku iki cek ngerti. Tapi yo gak gelem kecil iku. Wis, ya awakmu kudu menyadari. Ya cinteni ya apa njaluk rabi anake sapa gak ngomong terus meneh sak minggu pokoke jarak sak minggu aku kudu peno rabekno Pak ngono iki mau lho. Lah terus nyengkring mau lho anakmu iki. Lah ya ndelok keadaane omahku dhewe kaya ngene. Ya semoga-moga Arman iku ndang sadar pikirane. Iya ndang dibuka pikirane mbek Gusti Allah muga-muga iso sadar ngerti nang wong tuwa. Ya wis ya. Ngluwaris gak mentas aku. Ya apa kadung teko wong pembeli gemberuduk. Arek nom-nom ku ngeladeni kualan aku. Le kene nak. Ya apa rek biasa ngewangi kok dungaren. Niki tasik layangan ten ngajeng. Lho. Rumangsamu. Wong kene iki rame, dilungkas kok lak pembeli akeh. Kok layangan. Wis dibuka ngono lho pisan. Nggih Bu, sekedap. Lapo kate lapo awakmu? Niki nyelesekno layangane dhisik. Oh, di dalam tadi ta, sekoe. Lho, ya wis mateng, Nak. Dibungkus kan iki, kan? Dibungkus kan? Lah dibungkus terus pan kene. Dibungkus kayak sekolah. Oh, ke sekolah. Ya Nak, ya apa? Geprek ta? Geprek kan, Mas? Geprek iya. Sing aku pecel bungkus ya. Pecel. Ambek es teh. Vira apa Vira? Vira. Sampean sapa nak? Devi pecel, Vira. Geprek. Ayo gaekno. Nggih, sekedap niki. Kok napa dae kene tak ngene carane nek ngedoli yo. Nggih. Taker iki yo. Tak mene marung ngono iki. Iki kayak sayur iki, selada iki. Terus iki ayame, iki bumbune yo.
Sambelnya pisah ya. Dipisah. Heeh. Iki ya dipisah sambel. Dicampur ae. Campur ae ya. Wis, ini nak ya, Nggih. karek preti iki jupukno siapno kreseke. Nggih, niki kreseke. Ah, wis, nyah. So, piro? Iku Es pecel teh iki iku. belum. Sabar. Es teh loro. Nggih, niki. Sing jumbo ta biasa? Sing reguler biasa ya. Aku jumbo aku. Aku Iya, biasa. iya, biasa. Ya wis. Coba manis-manis es teh. Wis, iki wis tak manis Piro, iki. Bu? Pecel iki 10.000 iwak ayam. Iya. Es teh 4.000. 14 berarti. 14. Ya, Bu. Kembali 1.000. 1.000. Sewune keropok ae. Wis, Loh, nang ngarep. alah. Yes, Wis, tak yes. keropok Sono ae. Yes, direce. Bu, suan, Bu. Sampai Nek kula pinten? 10.000. Wis sampai apa? Sama. Udah sih. Es teh 4.000, 14 padha. Ya, ini, Bu. Saya kasih 15. Iya. Ah, sewune permen. Permen. Waduh, ya. Permen tak keropok. Kerupuk ae wis. Keropok ya. Pek nak keropok nak. Nggih. Niki. Iya. Nggih, matur suwun. Iya. Suwun ya nak ya. Aja lali, biasa rene ya rene. Pancet ae. Ngono iku kok ngon rezeki teko lancar teko ndi? Aku gak pancet ya anggetmu malih ha. Maksudku awak dhewe kan makelar. Ku nek wis aku sing marani, kon melok marani mempengaruhi rego. Rezekine wong ku dhewe-dhewe. Rezeki dhewe tapi ngancurno rego. Malah apa aku ngancurno? Mestine awakmu ngerti ambek aku. Sampeyan meneng ae, sing duwe warkop meneng. Sampeyan tak patani. Apa sampeyan iki ya melok-melok ae. Aku rene iki ya Gegeran. kok gegeran. Ya ambek golek kopi. Ya ngopi tapi gegeran dhisik. Ngono lho. Heeh. Mikir. Ngomong durung kecipratan getih sampean. Kopi apa? Gak tak dhisik, gegeran dhisik baru Gegeran ngopi. sik, ya wis. Wis saiki ngene, Ya apa? nyambut gawe iki kudu ditata. Ditoto ya apa maneh? Wong makelar iku kan golek ya apa golek pembeli sing misale omah didol. Awak dhewe iki nawakno nang gone wong liya, cek oleh komisi. Maksudku ngene lho. Ya apa? Nyambut gawe ditata. Heeh. Nek wis tak parani, awakmu aja marani. Wong iku kebingungan. Aku yang soalnya iku aku mari marani wong ya kok parani, makanya aku bales awakmu. Oh, dadi awakmu apa marani jobku Heeh. mau bales. Ya bales sih. Loh, Soalnya berarti awakmu iku dendam karo aku. Ya, Wis aja melok-melok yuk. Ya. Iki urusanku ambek urusane insap iki. Iki warkop ge apa sih? Warkop sih. Lho ya gak dodolan gak nyambut gawe. Lah iya. Wis saiki ngene. Ya. Nek warung iki gawe dodolan, Heeh. ya apa nek warung iki didol? Nah, Ayo, Lah aku popang aku dadi makelar iki. Ngono iki gak nyambut gawe gawe oleh gawe golek dhuwit, Lho, kesuwen pernah dodol kopi ku badine piro? Iya. Tapi nek warung iki didol bayo. Marung ngono nganggur. Lho, wong buktine angger ben bulan sampean bayar listriknya bingung. Lah iya. Lah, Elek sik dodolan kok nggone nanggal iko. Apa? dodol Tak parani. Iya. Iko wis payu. Wis payu. Lho, timbang dituku wong, ya tak dolno kok rada larang titik. Le, iko ngono sing nuku ngono calon bojoku. Ya apa? Calon bojoku. Bakalan. Lho, he. Yuk, pun sewu ya. Iya. Aku iki ya gak ngelokno, ya gak ngenyek. Sampai niku lho, kok sik duwe calon iki arep ta? Lho, wong aku ki jek normal arene jek sehat. Ero calon bojoku. Maksudku jek arep nrimo dhuwit ngono lho. Apa peno iki? Parep dhuwit. Oh, lak ngono. Dhuwit dituku cak patah. Wah, ya isop sobone kene ae gak ero nek peno iki ya jek games. Lho, kak aku nang kene iki mergo aku ngutang, kene tak utangi. Utang iki nek rene utang. Aku ngerti nek duwe dhuwit nang warkop Gak rene, iya. iya. Nek gak Gak duwe duwe dhuwit rene. Pinter kan aku? Iya. Iya. Yo, Kok nek aku misalnya oleh maklaran oleh komisi, baru aku tak bayar. Tapi aku ya diperseni barang kok ya. Perseni. diperseni. Iya. Tapi aja oleh turu kene lho ya. Gak. Turang. Ora sampe insap turu kene. Ditenono peno. Lah apa? Apa? Kok apa ya, Pak? Pernah tangkep ngono. Ya kan aku sing nangkep ya hansip ya rene. Ah, Kok sampean iso
Alah aku Asip iki sawangane ngene gak kenekan iki. Alah aku gak nginep kok awakmu sing nginep Gus. Iya paling. Kon kok ngomong kaya ngono. Curiga ambek aku kon. Ya, iya. Curiga kon. Wis Ketok irungmu mekrok-mekrok Ojo rame-rame. Ojo rame-rame. Ojo rame-rame. Ayo sing rukun. Yo. Lapo mebuku lho. Heh? Lho. Iki catetane insap. Catetane. Bareng napa ndelok ibuku iki. Man. Awakmu gayamu man. Loh, kok penampilanmu rapi. Arman bendina lak ngene penampilan. Rene ketoke. Sing penting casing-e dicek. Nah, ngono. Casing penting ketok rapi, Mas yo ondredile. Rusak. Aja dipikir Ngono ya. penampilan sik, Cak. Oh, ngono ya. Contone, ya Riko iki ya nyun sewu ya. Iya, iya. Karena kan ya orang ganteng, Yo, iku pasti. Setengah. ya ora sugih. Iya, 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 makalah. Dirubah imit iku. Oh, ngono ya. Supaya elek tapi ketok ganteng ya apa? Angel lah tau tak permak yo angel. Kan iki gak ngerti omong Isabel iki. Apa? Kan wis ono paribasane iku mang lho. Aman Sabilo. Ya apa? Iki ngono. Apa? Kadang-kadang jenenge malah malih. Ngono ya. Nek awan Arman. Nek bengi. Nek bengi Sastari. Oh, ngono. Iya. Iki lah maneh? kadang sobone nek nggone embang bunder iku ta. Walah. Supaya tiap menemoni wong iku punya kesan yang berbeda. Lho, iku lho. Roa. Gak ngono awakmu kok penampilan rapi keren. Padahal gak nyambut gawe ngono. Nah iki apa? Lah iku mengapa? Is, Casinge mengapa? Isap lak jek durung ngerti. Durung ngerti ya, durung Wis dong. ono paribasane sing tak omong nang ngarep. Iya. Kene, kan tak kira iki mau. Buayamu. Mbok bayari ta? Lho ndak anu Arman. tak kosan tak pira mau. Arman. Yo iki sik durung pesen aku kopi nek ngono. Kopi Kok susu. bayari ta aku? Kadek takon-takon. Ndak duwe catatan pira. Duh iki lho. Oh, utang akeh. Akeh nek utang. Piro? Lah iki sampe delok dhewe. Kok nulis sampe gak kena diwaca nih. Iya, akeh. Iya iki. Saking dawane. Sampe nyatet bisa dadi sitok. Sabulan. Lho, Dadi sitok mbek insap. Yo. aku gak enak rek barek Arman iki rek. Kok gayamu kan Lah iya, akeh Pak. bareng. Biasa gak kaya ngene. Yo. Usnan, dadekno sitok. Lah aku sing dadekno sitok pisan. Wah. Kate bayar. Sama lo kate bayari. Tibake kon nunut. Cek enak yo. Yo. Nunut yo. Mangkane aku cocok kok. Ha iya. Iki klambi kok ngene digawe iki lha opo sih? Iki aku klambi makelar iki ya biasa lah. Iya, makelar makelar itu penting kok. omongan. Bukan omongan, termasuk juga Penampilan. Gak ndelok. Juga termasuk marketing. Arman iki gak ndelok wong klambine ya selambu. Aja didelok kok bahane model kan. Model iki. Benekku piro, Don? Iya, lho. 6.000. Oh, kotak-kotake delok piro? Ngotak iku. Dijahit bolah iki ya. Gak senar. Oh iya. Mangkelan iku apa? Wis makanya kesan pertama begitu mudah karena penampilan pertama. Oh. Wis, ngono. ayo warungku kate Awak- tak tutup. Awakmu gak nyambut gawe sopanteng ini. Lah kon terus masa depanmu ya apa gak nyambut gawe? Iki apa? Aja mikir masa depan, masa sekarang. Heeh. Iya ta? Oh. Nah, Iya iya. jangan mengingat juga masa lalu. Heeh. Ya. Oh. Apa nek Masa sekarang tok ae. sing penting prinsip ke depan Apa? ya. Ojo nyarakno awak. Heeh. Golek oleh pancene pengen rapi ya golek bojo sing sugih. Oh. Moro tuwa sing gati. Ngono lho. Wis. Golek senden. Golek senden. Sop. Iya. Aku tak nang omahe wong sing jang tak parani. Iya. Yo. Aku iki Kon melok ta? Kak, aku nang gone Abadi ambek Burifai kate ngedol tambak. Tak parani nang kepote. Nang ngene apa cipta masalahe. Aku nang Abadi. Melok. Melok. Lah warung sampean anu warkop. Iki ya apa? Ya tak tutup. Wis budal aku. Yo.
Waalaikumsalam. Loh. Pak RT. Nggih. Ngapunten, monggo mlebet. Tapi nggih. Ngapunten Pak RT griyane berantakan Nggih, mboten napa? napa-napa. Bocor kabeh niki lho udan bendina ngowaki banyu. Nggih. Pak Toha. Nggih. Loh. Karo cacak to niki wau. Nen? Karo cacak kula niki wau. Pundi? Lah niku- Oh, niki sampean niki. Nggih, cacak kula niku. Kene lho, Cak. Ayo iku mau lho Pak RT aku mek nderekno Pak RT mrene iki mau. Betul nek mbengkono tawarane ngoten. aku arep nggone Pak Toha. Duweni keresahan kula gak ngriko ya bareng. Ngoten. Nggih. Kok Nggih. dengaren Pak RT? Nggih. Napa niku betahe? Nggih, kate ngabari teng jenengan Pak Toha kali Bu Toha. Nggih. Jenengan dina niki nggih alhamdulillah. Pertama kula ajeng ngeteraken niki. Niki nopo Pak RT? Nah, niki sampean Joko sak wulan iki tapi 3 bulan. 900.000 Joko nggih. Oh, nggih. Sampean oleh BLT. Matur sembah nuwun, alhamdulillah. Nggih, nggih, nggih. Niki biasa kan dijupuk sak bulan. Nggih. Tahun niki sampai akhir Desember iki dijupuk saniki jumlahe 100. Oh, ngoten. Nggih. Iku kabar sing pertama. Kabar yang kedua, nggih alhamdulillah malih sampean niku tercatat sebagai warga yang mendapatkan bedah rumah. Alhamdulillah. Bedah rumah. Bedah Nggih. rumah. Ya Allah. Ini dirakati niki mrene dibongkar. Nggih, nggih. Dandani malih. Oh, nggih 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 Pak RT Niku- nggih, Pak RT. Niku keng desa nggih, Pak RT. Nggih pemerintah, pemerintah. Oh, nggih. Nggih. Kapan niku Pak kinten-kinten Pak? Lah nggih. Lah iya, Cak. Pak takono Pak kapan Pak iku Pak? Niku kira-kira pinten wulan malih. Nggih, secepat mungkin. Pokoke jenenge pun siap, nggih. Nggih kula siap nggih. Griyane sampeyan kosongaken. Nggih, nggih, Ya nggih. sementara sampeyan tenggane dulu-dulu sampeyan ta. Nggih, nggih, Tenggane sini ning riku. Lah niki tim dari bedah rumah niki pun siap. Nek jenengan siap dulu niki dan niki nek jenengan siap benjing nggih timnya kula kerahaken teng riki. Ngoten. Kersane kerahan sampeyan mungkin. Cak. Sementara waktu carane omahku kan kate dibedah. Didandani aku karo bojoku nanggon penono Lho ya. lah Ya nggih. iya lho. Tengen Mas sampean Kok mawon. mulia mrono ambek bojomu. Nggih. Ya ngono arek-arek mrono ya cek mrono. Ya. Heeh. Kinten-kinten kapan iku disurvei Pak RT niki? Loh, niki pun Gak sudah ada mulai survei, survei Kak. San. Secara diam-diam tim kita itu sudah menjuru rumah sampean. Oh. Sampean layak mendapatkan bedah rumah. Nek sampean siap benjing, nggih sampean saniki Oh, ngoten kapan nggih. kan segera boyongan teng riko. Terus nun sewu Pak RT. nggih. Sing kula siap niku napa selama bedah rumah niku kan nggih tiange kathah. Nggih. Terus kula nyediani napa ngoten. Nggih. Perkara biaya semuanya nggih. Untuk bedah rumah niki mbon asal di pemerintah. Oh, Semuanya sampai jadi. Tapi nek sampean niku jenenge wong kanggonan nggih. Nggih. Ana tukang-tukang, Ini kan sampeyan ini nedong kena tenang. puluran, sampeyan kena Ya paling saya kayak ngombe, ya kopi ya. Terserah sampean. Syukur bagi nek iso nyuguhi mangan kan ya gak apa-apa. Tukang-tukang. Ya biaya ndugi pemerintah sedaya ngene iki. Nggih, asli bon murni teko pemerintah. Cuma enten aturane lho nggih. Aturane ya napa? Nggih. Aturane nek pun asal rumah niku mboten oleh dikontrak nih. Yo alah nggih Nggih, mboten. apa sampean? Lah wong kula mboten gadah kriya. kontrakno. Lah kula manggen teng pundi Pak nek dikontrakno. Nah, terus malah aturan kedua boleh dijual tapi setelah mangan 5 tahun. Nggih mboten kula dol. Nah, kula tarik ngoten. Gadah kula nggih namung niki. Wah, niki omah iso didandani mawon pun matur nuwun kok. Nah, nggih. Omah kados ngeten niki lho Pak RT. Lah nggih bocor kabeh. Ini cuma melalui seleksi udan lingkungan. cukup. Sama ini termasuk nggih salah satu yang mendapatkan bedah rumah niki. Nggih, Lah kan nggih, ini kan benjing pun njupuk 900.000 niku kena Nggih, gawe nggih, nggih. modal niku. Ngoten nggih. Nggih. Nggih kula kalih bojo kula nggih matur nuwun kalih Pak RT. Nggih.
sing peduli kali wargane sing koyo ngeten Nggih, niku pun panggalan kula, kewajiban kula, nggih. Nggih, pun ngaten. Nggih, suwun Pak RT nggih. Nggih, matur suwun nuwun, Nyuwun nggih. pamit, nggih. Lho kok kesisa mawon. Nggih, kan kula dengar kabar liyane. ngoten. Kan niki enten beberapa orang yang mendapatkan bedah rumah niki. Nggih. Dereng didamne kopi. Alam pun kesane boten napa pun, nggih. Nggih matur nuwun sanget Pak RT nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Duh, Mak. Ya Alhamdulillah, apa? Pak. Wis nek omahe nek wis rajin, nek wis gak bocor-bocor wis wis gak iku apa jenenge? Wis gak soro-soro nguwaki banyu, Pak. Pendino nguwaki banyu sakmono kae. Aku dhewe sajane yo ngesakno cak barek bojoku yo. Mulai kemanten anyar sampai saiki uripe gak tau enak. Duwe anak ya kaya ngono iku mangan ati ngrogo rempelo. Wis. Sing sabar ae wong iku sing sabar. Umpamane kahanan kabeh mung kan sapa gelem ya sapa gelem nglakoni kaya ngene, sapa gelem kahanan sing kaya ngene. Ha? Iya Cak. Ya wis engko mbuh meneh mbuh kapan bekne wis ana tukang-tukang sing teko pemerintah sing kate iku bedah rumah iku kan mesti tukange teko kono ya Wan. Iya. Awak dhewe mek kari ya sapa gawekno wedang ta gawe apa-apa ngono sak mampune. Sak mampune gak usah ngoyo-ngoyo, sak mampune. Tapi yo ngene lho Cak ya. Ya, Bos. Awake dhewe iki wong Jawa ya. Kudune kan yo duwe rasa rumangsa. Omah wis didandani barek pemerintah. Terus tukang-tukange iku nek wong nyambut gawe lho Cak. Tambah awakku dhewe. Nek weteng luwe terus anu kan nyambut gawe Oh iya iya. yo. Nek paugeran ngono iki kan tetep dicekel awake dhewe tetep nyekel ngono duwe rasa rumangsa. Wong iku sing padha ya mek situk iku. Wong sak donya iku sing padha kan ya mek situk iku mek rasa iku mau. Iya. Rasamu ya rasaku ya. Tukang-tukang ya masih wis dibayar ambek pemerintah. Tukang-tukang tapi nek nyambut gawe nduk kene kan ya kudu sing kanggonan iku sing lah iya. Pak tak lebih yo kasarane apa jenenge gak sogo nek gopoh ngono tak resikane sik ya kamare ya. Ngono gak apa-apa. Ya, Iya. Yo Tak resikane garah titik ya. Lho, lemari niku wis dipangan rayap koyo ngono. Lah ya gak apa-apa. Yo apa dibuat ta yo apa iku? Gak engko tak ewangi nginggir-nginggirno bekas-bekas sing nduk jero omah iku kan Ngono ta. diinggirno diwameng. Tapi ngene, Mak. Nek duit iku selama ana tukang ning kene mojo yo cukup. Aku tak Terus sampean kate nanti, oleh utangan nanti. yo nanggone jeraganku sing biasane ngongkon aku. Nang sawah iku. Iya, Pak Karto. Pak Karto. Heeh. Yo gak apa-apa tapi kira-kira oleh apa? Yo mbo yo nyoba-nyoba mak timbang awake dhewe yo opo sih. Yo meni jagane Kate nanti kono. gawe ngono. Yo golek tambahan tinggi. Jagane nang sawah iku pun bayaran iya, dhisik ngono lho. Ya, ono bener ya Mas yo kabeh engko dicukupi pemerintah tapi awake dhewe yo siap-siap lah. Yo jogo-jogo. Bekne heeh jogo-jogo bekne ono kekurangane apa-apa ngono. Heeh. Yo aku njaluk tulung rewang ngono iki dhisik cak aja kesusu. Oh iya weh, taring kesing-kesane. Sampeyan rewangi njujung iki lho. Tinggir-tinggir. Iki arek yo gak mulih ngono anakmu yo gak mulih. Ya semono iku anakku iku wis. Karo gawean belajar iku wis salam. Ya semono iku anakmu, anake sapa? Ya aku sakjane yo isin. Isin ambek awakku dhewe. Ngono sampe tunjuk rabi. Lha lapo isin Setun temen anake wong gak duwe terus modele kaya anake wong gil. Kan akeh sing ngrasani. Ya anakmu. Iya. Iya sarek zaman saiki ya ngono iku. Aku nek ngomong ya apa? Anak muda zaman sekarang ya ngono iku ha. Gak padha mek awake dhewe biyen. Awake dhewe prosoku manut lek wong tuwa ngomong ngene ngono wis. Iya. Lakone saiki gae mendal dikandani. Ya wis gak usah kuwatir kok tak rewangi ring kesini. Ngono ta. Wis Pak. Aku tak gawe kumburi mang tak totokne Pak yo. Ya saya.
Elah. Bu, jenengan Kok wingi sajake? enggak, aku ki cuma mikir jenengan wingi tak oleh-olehi pangsit sing aku mlaku mbek kanca-kancaku iku nyapa apa Bu kok mboten telas? Lah saiki lho ibu iku ilate ibu iku ilat desa nek kok iku apa yo? Lah wingi Kok- bar dijak mlaku kok nek aneh alun-alun, ngono, maksudnya Nak? antene pangsit saiki iku jenenge iku dudu pangsit sing kaya biasane Lah ibu, iya, kaya kok- mie kuah ngono iku. kok aneh Iku ngono? mie ayam Jakarta ngono jenenge. Oh. Dadi memang enek apa dicacahi Lah apa iya. ayam-ayam ngono iku lho Bu. Lah ibu yo Malah enek ya Bu ya. yo gak enek ngono yo. Seje ya apa rasane nek ilat ibu iku. Padahal iku gurih lho Bu. Iya ya apa wong wis gak biasa, Wok. Ya apa sampean niku. Iyalah. Oh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, rundingan apa karo anake? Dengan makanan. Ya biasa, Pak Ne wingi lho lak diolehno anu sih, Pak. Diolehno pangsit iku lho. Pangsit. Nah, Ibu niku mboten telas ngoten lho, Pak. Lah Enak. enak. Itu ta Pak nggih. Wus. Oh, apa nih enten cacahane ayam sing kriwil-kriwil cuwil-cilik Bener, niku bener, nggih. bener, bener, bener. Pak Bapak nggih. Apa? Ibu lho. Apa ngono rasane? Gak mboten biasa, biasa, Pak. Ibumu yang ngono iku. Oh. Senengane napa? Mie godhog sing kalih kopi. Ibu iku nek ngolehno ibu iku aja aneh-aneh, barang Waduh. aneh. Bu, wis, oh. Bu. Iya, Pak. Anake dhewe iki nek nukokno wong tua pasti memilih yang terbaik. Iya, tapi yang Oh, terbaik no. tapi gak biasa iku lho, Pak. Wes. Dadine ya apa ngono lho. Pun benjing, Rasane. benjing nek kula dijak mlampah-mlampah malih kali kanca-kanca kula ning alun-alun niku Bapak badhe kula tumbasno niku. Apa? Dimsum Ibu niku Loh. kenal apa enggak? Apa iku jenenge ayo? Bu, Apa iku? awak dhewe urip nang desa yo gak apa-apa, tapi ojo desani ngono lho. Iya gak ndesane ngono, Pak. Unine jek kae krungu saiki kok. Ya ndania ya apa Padahal modele niku panganan iku. enak kayak gauri nggih Bapak nggih. Lho jelas gizinya tinggi. Alah, Ngono. gak macem-macem tukokno rujak, tukokno Apalane napa? kadang ngono ae wis. Apalane Ibu niku napa? Telo godhog, Lah iya. ote-ote, Lah iya. apalane. Aja ngono lah anane iku saiki. Anu, Iso ngedekno Nggih, anake nggih, ngene, iso nggih. nyekolahno. Eli, Sip, dalem mumpung Bapak. mumpung ana waktu sing longgar Nggih. Bapak iki ngurusi sawahe bapak sing nang kono-kono. Sampeyan ngerti apa enggak? Sawane bapak saiki sono piro hektar? Anu, Ayo. apa mboten ngertos tapi ngertos kula nggih. Sawah lor niku nggone cedak kali. Kalih nggene dalanan sing ngarepe pabrik nika. Loro. Terus enten sawah mendung. Sawah mendung niku 3 tempat soale Nah. Bapak kan rumiyin tasik gadah napa niku bapak niku tasik Lah napa iya lurah lah. dongkol. Iya Ngoten lah. niku tasik enten tinggalan. Nah niku Iya, warisane. pancene riyen niku nek lurah-lurah ngoten niku asal sawah ngoten Bapak. Iya, pancene ngono. Lah wingi ku Pak ne ya tuku maneh ngono lho. Alhamdulillah sawane Pripun, bapak Pak? jumlahne kurang lebih 5.000 hektar. Oh, niku pun terbagi lor, etan, kulon ya dadi Yo, ngupengi desa mriki totale nggih. kabeh ngono. Ya Totale kabeh. Allah. Nah, Iya. Eli, Nggih, Bapak. aset iki kanggo sapa sih besok-besok? Yo kanggo anake lah, Ya, Pak. anake bapakmu siji Eli. Nah. Mulane Nggih. sakjeke Eli wis lulus teko kuliah. Nggih. Harapane bapak wis gak usah nyambut gawe nang kono-kono ya. Iya Oh, wis iki teng dikelola mriki dhewe mawon. ngono nah. Ya iki sawah iki Wes kelolaan iku. dhewe hasile Nah, ya apa ya ilmu apa. iku diterapno ya Pak ne yo. Bapak yakin nek Eli pasti iso. Pasti iso. Nah niku nek miturut kula Pak niku Iya. sampun pas. Bapak nguliahaken kula kali Ibu niku tenggene jurusan pertanian. Kadosipun benjing niku nggih mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi nek Amin. kula pun lulus kula kan saged ngembangaken pertaniane Bapak. Kekarepane bapak karo ibu sing koyo ngono iku mah. Ngoten ta Ya, Pak. toh. Tapi nek model sakniki niku Pak, wong Ya, Pak. sarjana pertanian niku nggih. Maksude sing piyambake sing gadah igu vertikal pengembangan ngene-ngene Ya. niku mboten kudu terjun dhewe. Dadi kula Ya. ora Ya, kudu iyalah. bletokan ning sawah Oh, mboten, enggak, tapi enggak, enggak, enggak. saged Melok bentuk ya, Pak tim Neo. ngoten lho Pak nggih. Yo, Nah, iya. Eli Nggih. pemikirnya. Ah, Eli Nggih, pemikirnya. ngoten mboten napa-napa nggih Pak. Iya, nggih. enggak, Jelas enggak, iku, enggak. kelolaan Bapak dhewe tidak yo. akan Bapak gak kepingin anakku iki soro uripe. Nah. Ndak, wis Ngoten tak nggih, Pak. mulyakno yang penting Eli iso nata kabeh iki mau syukur-syukur ya, syukur-syukur
nek apa jenenge sing nyambut gawe iku gak usah wong adoh. Nggih dulure dhewe mawon. Dulure dhewe utawa wong sing sekitar kene ngono. Lek yo ono niku lho seruwek kepe masakan. Nah, niku. Lah niku sing sawah sing lor niku sing dadi parokno kalelek yo ono ta? Iya. Ngene Bapak. Iya. Tasik to sampai sakniki to. Mergone bapak yo ngesakno kalelek yono. Nggih. Ya ta? Nggih, Pak. Panjenengan sregep iku paling ono iki. Nggih. Cuma pesene bapak siji. Nggih. Ojo kesusu duwe pacar dhisik ya. Yo aja ngono Pak. Saiki ngene lho Pak. Nggih, Pak. Wis dewasa wis lulus kuliah. Nggih. Sampeyan iki Ya. gak apa-apa. Sing penting ngeten lho Pak, sing penting kula niku rak ngertos endi sing kudu diprioritasno. Bener, Niku bener, cita-cita bener, ngoten bener. lho Pak. Jujur ae bapak karo ibu ya kepingin lah. Suk lek pancen anakku duwe jodoh oleh jodoh sing genah ya ta? Oleh jodoh sing apik ya. Ngono ya. Nggih Bapak telepon. Nggih pun Bu, Ibu dahar Bu. Lho. Nah Bapak niku Ini ndak wis. Ngene. Ya urusan bisnis iku. Lah nggih. Tolong ya, Eli. Nggih Bapak. Jarene para pinispu biyen niku bobot bibit bebet kudu digoceli temen. Nggih, Artine lek engko besok Eli ku duwe jodoh ya ojo sampe ya sepurane lho. Ojo sampe ngisi-ngisi. Jodoh niku benjing mawon lah Pak. Ngono ya. Nggih. Sing penting lulus riyen ngoten lho Pak. Oh ya, Iya, gak usah iya, iya. diomongi anake awak dhewe wis ngerti lho, Pakne. Cuma ngene, Bapak kepingin ngerti saiki tak kei pekerjaan Erli kudu duwe program. Artine tanah persawahan itu kan gak harus kabeh di apa Ditanduri padha. Padha kan ngono sih. Nah, Nggih. kira-kira menurut Erli kudune sing sawah kono kudune apa-apa Bapak mandut. Nggih, nggih Pak. Ya. Sekalian kula nggarap lho. Waalaikumsalam. Loh. Sampean. Nggih Pak Kerto. Monggo. Monggo. Monggo pinara, Pak. Nuwun Kula sewu damelaken. nggih. Monggo Kang Toha kok dongaren. Nggih. Ngapunten sakderengipun. Heeh. Kula sowan mriki. Persoalan pupuk ta iki? Sing garapan sampean apa kurang pupuke apa kurang mesi apa kurang apa ning ngono? Oh, mboten. Oh. Sedaya Iki monggo. Monggo. nggih. Iya. Urusane mburi mang nak. Heeh. Terus. Kula ajeng cerita. Oh. Monggo. Ngeten. Monggo kalih disambi, Pak. Monggo. Nggih, matur nuwun Ya. nggih. Ngeten. Kula riyen kan ate mengajukan untuk bedah rumah niku, Pak. Terus? Lah ternyata niki pun dikabulaken kalih pemerintah. Oh, ngono. Pak RT wingi tenggen kula. Nek omah kula Wis niku. disurvei ya. Nggih sampun. Ya. Mpun ajenge dibedah. Di ACC. Nggih. Terus? Sedaya biaya niku Kak king pemerintah. Ya, memang sing sak roku biayane pemerintah itu kan ya sakmono iku cuman berupa barang biasanya ya toh? Nggih. Biasanya berupa barang. Terus Lah maksud kula niku kan kula nggih mboten gadah napa-napa. Nek sedaya geng pemerintah paling mboten wong omah kula sing dibedah. Kan kula nggih nyuguhi sing tandang gawe ngoten. ya. Paham aku. Paham bedah rumah iku biasanya mesti ngerendet. Lek sing disurvei iku kudu iki didadani terus sampean mesti duwe kekarepan kok gak mesisan sing iku ya apa mburine apa sampinge terus apa jenenge biaya konsumsi tetek bengek aku paham. Nggih. Nah, terus karep sampean ya apa? Ngeten Pak Karto maksud kula niku kula mbok dipun tulung nyele duit. Nggih. Ya apa rek, Pak niku aja ngono ta Pak Toha iku sik dirampungno sik omonge. Paham aku iki. Apa rek sama niku. Enggak apa-apa. Wis ngene Kang, sampean Nggih, kate ya, nyeli duit piro? Nggih kira-kira sak cukupe 10 cukup? 10 juta? Pak sing winginane kok tas iki kok lho, sing 5 juta iku kan durung Wis. mari cicilane. Engko ana hitungane dhewe, Bu. Kan Pak Toha nyambut gawe melok. Lah ya cuma ngelingno sampean, Pak, bek lali. Kira-kira 10 cukup? nggih mbok menawi Kang? kula cukup-cukupaken Pak. Loh, ngene. Aku gak eman. Wong sampean yo nyambut gawe karo aku yo setahun-tahunan ya toh? Nggih Pak. nggih. Sawah-sawah iku sing ngurung sampean yo hasile yo wis apik ya toh?
Nek gak cukup tak tambahi 15. Nggih. Pak. Neh? Sik tangi cilik gak keberatan ta iku. Lho ya dipotong. Sing dhisik iku durung. Bapak wis duwe pikiran. Nggih ngeten Lek, Pak. mawon. Ya apa? Nun sewu umpami kula nyicil harta kan nggih. Gak Kayake kabutan ngoten. ojo balikno dhuwit. Cuman terang-terangan ae nek sampean gelem nampa dhuwit 15 juta utang karo aku, ana hitungane sak menit taun sampean nyambut gawe karo aku gak tak bayari. Ya apa? Ngoten ta. Lho iya. Sik ta Pak, Apa? 1000. Lah terus makme bendina ya apa nek sampean potong anu tenaga itu mang. Iku urusanku. Iya wis apa jare sampean ae. Pokoknya aku perjanjian paksa. iki Heeh. setuju ya cek tanda tangan lho. Iya, iya wis Pak ne. Ya, apa kira-kira, kan? Sampean. Nggih. Setuju mbot- sampean? Mboten Kantor, napa-napa, ha? Pak. Nggih. Temen lho ya. Nggih, tapi sedoso mawon, Pak. Oh 10 ae. Nggih. Gak kurang temen. Mboten kula cukup-cukupaken, Pak. Ngono ya. Monggo. Ya wis. Tak gaekno surat iki tanda tanganana dhuwit tampon saiki. Ya? Oh ngoten apa? Iya. Nah, Nggih, wis nggih. sampean teni sik ya. Nggih. Ya, sampean teni wis. Monggo Pak nggih disambi niki. Nggih, nggih, Bu matur nuwun nggih. Nggih. Nggih untunge Pak Karto niku sae kalih kula lek Ya, mboten. iki. Sampean tanda tangan. Nggih, Pak. Lho, kok aku tak ada ragu-ragu sih? Enggak. Mboten kula niku mboten nate sumerep dhuwit wakil ngoten iki rasane kok ngejer. Sampean tanda tangani dhuwit iki sampean tampa. Ya? Nggih. Tanda tangane pundi, Pak? Nah, iki, ndek kene, ndek kene. sing Mriki kene. ta. Iya, iya. Sing kanan nih, sing kanan. Ya. Sing kanan. Ya. Gak usah gemeter, udah biasa itu lho. Mboten anu, Pak. Kula mboten patek ketok, Pak. Oh, alah. Sampean niku wis ndek kene sampean taraf terserah sampean, ya? Oh, ngeten mawon nggih. Heeh. Nggih, pun. Wis sampean tampa dhuwit iki. Ya? Nggih pun mboten kula hitung nggih, Pak nggih. Kula percaya kalih jenengan. Mosok tak entit sih sampean niku ya ngono. Wis, sing Mboten- hati-hati. Mboten gadah kerasa kireng, Pak. Gaya apa? Kapan apa Pak? Damel ngedahi niki kersane mboten ketok. iya iya Bu. Ya wis, nggih kula pendetaken. Lebok tok lebok amplop wis kresek ngono ya. Iya Ya, wis. ya. Ya. Muga-muga ae wis kabeh lancar. Ngoten. Sehat sih. Iki gawe numpak sampean. Gawe numpak sampean. Niki Kul- niki kreseke. Kula mlaku mawon, Pak. Lho, Pak Tohan niki kreseke. Pak. Nggih, nggih. Kreseke. iya iya iki. Sampean tambah nih gawe numpak ya. Nggih, Gawe matur numpak. nuwun. Niki nun sewu gedang niki kula betah angsal niki. Apa nih? Nggih gedang sing desa. Lho, Niki. Oleh. Soale senengane Ojo sing bojoku. ireng, Pak Ne. Apa? Panganan kok aja dipunten mbek kresek ireng. Niki sing Putih, kuning, ya? heeh. Oh, ya, Kuning wis. mbek putih iki wis. Wis, sampean go Niki gedang wis iki. sampean betes Wis. daya mon mboten apa sampean. Wis, Sampean saestu lah niki, Pak. Lho, iya ya terus. mboten apa. Terus kira-kira sampean duwe pikiran njaluk apa maneh kira-kira? Mboten matur nuwun. Lho pesisan ngene. Nggih pas getun ngene. Mboten nggih. Pun niki mawon nggih. Nggih pun katik kula lulu lho sampean nggih. Nggih pun sampean mantuk pun katate. Nggih. Nggih. Anu, Apa maneh? nggih sampun kula nyuwun pamit. Lho, lha bene. Lah. Niku sandale niku Apa? sandale kok keliru Pak. Iku sandal sampean sing Lho, digawe. nggih. Sandale rek, sandale. Sepunten ya Pak kula mboten patek ketok. Lho, sing- Ya wis, hati-hati. Hati-hati Kang Toa ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho, lah Iya, apa? Sampean ku kok Ya apa nggih ketemu aku Nyapos. guyang. lah iya sampean yo ngono nek petok aku Wis ta, guyang Ki? guyu. Aku berharap kelak awak dhewe bener-bener iso urip mul yo antarane Eli barek Arman. Ya apa sih? Iku rak cita-cita. Ya cita-cita. Sing penting perjuangane to. Lah ya tapi harus dilandasi dengan cita-cita dhisik lah ngono ah. Oh, ngono. Dadi tujuane iku jelas ngono ya. Padahal Iya wis. kurang mrene. Oh, wis ngono kok kurang. Gak kurang. Kurang rono. Apa sih? Aduh. Tangan aduh. Lah. Aduh, Bang.
pura-pura lara apa Pundakku pancen? enggak ono merekes masyaallah. Iki gak tak prakes tak pijeti. Oh, nak pijeti kok ngono? Dipijeti ku ya, aku madhep rene, sampean ya madhepe padha mbek aku. Terus dinyet-nyet ngono. Iku gak dipijeti ku, jenenge diurut. Oh. Ya apa? Anak-anak kira-kira ndelok awake dhewe gandeng renteng ini mesti ana sing cemburu. Lah apa sing ana sing cemburu? Lah aku lho sing cemburu aku lho sapa? Wong aku ora duwe pacar maneh liyane sampean. Aku cemburu pada diriku sendiri. Lah apa kok aneh to Mas sampean iku? Mergo meneh cita-citaku ya apa Eli barek Arman iki bener-bener iso rumah tangga. Guyub rukun, guyub rukun. Ya, bener. Gak kekurangan apa. Apa-apa. Lah sing sampean cemburone iku apa? Lah kira-kira kok cemburu karo awake dhewe iso iki? ngimbangi katresnanku sing koyo ngono ta? Lah nek aku gak iso ngimbangi tresnane sampean. Lah nyapa aku saiki nang kene iki? Gak ngono maksudku, kok bener-bener rumah tangga. Terus riko rumangsa wah iso banding-banding aku gak ngono dibanding-banding. Lah apa? Lah emang saiki sampean pernah tak banding-bandingno? Nah makane aku njagani bekno meneh-meneh. Harga diri seorang laki-laki itu sangat sakit apabila dibanding-banding. Iku rak meneh sampean ku gak usah berkayal. Sik besok, sing penting janji. Irung sampean ono apa niki? Apa sih? Aku mari kena apa itu mau? Mbok mari kena apa itu mau? Yo sampean niku. Ayo sampean dolet irungku tambah ireng Quran. Gak seneng aku. Ayo mari ndeme apa? Dolan irungku ayo. Pipimu, Dik. Sing rayu. Terus pipiku apa lunyu. Tak kei lomot. Mumbluk sese. Lah iso mumbluk sese. Aja ngonyek sampean. Aku gak lara untu lho ya. Enggak. Tapi mosok yo antarane Eli mbek Arman mendino ketemuan nduk kene mbok yo sing rada Eli titikno Dik. Apa ning taman? Nang taman. Ya ning taman tapi gak sembarang taman aja koyo arek-arek gengsi. Taman apa ya? Mosok taman. Saiki mosok awak dhewe lunga arek ning nggone taman lansia ya gak pas. Kok iso taman lansia. Iya apa ya klambiku ya apa. Monggo sampean ya. Sampean ngene iki dunaren kok anu. Iki lapo klambine kate dilebokno barang iku. Lho ya apa sih menandakan bahwa klambi trono ya klambi dilebokno iku benar-benar keseriusan seorang Arman mendampingi Eli selamanya. Tak lebokno temenan ngono lho. Ngono ta. Ojo sendiri aja setengah hati ngono ta. Iya kurang ngene ya wis wis. Sampe nek iso nyanyi karo orang-orang. Nah, moh aku nek ngono iku biasane iku disaweri. Nek karo sampean gak tau mbok saweri, males aku. Sawerku tidak berupa uang atau benda yang lain. Ya saweri apa? Atine to. Ya bener-bener mawar yang tumbuh dari dalam hati yang paling dalam. Nek ngono kuwi berarti kan aku gak perlu nyanyi wis mbok saweri seluruh hatimu. Ngono lho. Sayangnya kok ya. Iku lho ana pangsit ya. Aduh cuk pangsit gaya apa? Pangsit itu. Pangsit itu cara masak itu kan home industry. Kadang-kadang gak kurang higienis. Harus dalam kemasan yang benar-benar steril deh. Terus aku sampean masakno ngono. Ya sampean. Lah ya sampean sing wajib nukokno aku mergo aku pengen. Lah ya ayo rono. Nah maksudnya gak ning gone rombonge iku lho yo. Iku lho ning rumah makan lho pangsit ambek bakso. Ya langsung pesen ngono lek diterno mrene ya. Pesen terno rene gak enak awak dhewe gak iso mlaku. Aku pengen mlaku gandengan terus liwat pinggir taman ngono lho. Terus anu apa soft drinknya pengen apa? Gandengane terus ngene ta. Sik tangan sampean ngene. Terus diremet-remet ngene lho. Iya. Iya, ayo mlaku yuk. Tangane kok walis kok. Yo yo to wong bendina tak kain body. Eli. Bapak. Bapak. Iki. Nggih. Nek gak salah kula Arman, Pak. Arman iki. Nggih. Putrane Pak Toha. Niki ra Arman. Koncone kula SMA niki, Pak. Iya. Kepantesan. SD nggih kanca SMA. Kepantesan nang ngene pinggir dalan ngene iki terus gandengan ngomong-ngomongan guyon ngene iki pantes. Lah bisa wong gak pantes, Nduk. Pak nyun sewu, Pak. Apa? Eli niku pacar kula. Seneng kalih kula. Tak niku dados pacar. Pacarmu? Nggih. Ngimpi apa kon? Aku durung cerita, Mas. Sadar kon ngomong iki. Eling kan? Nggih, Pak. Eling ki anake sapa? Nggih putranipun Bapak Jeragan lho aku iki. Nggih, Bapak Karto. Nggih. Dene napa kula menika gandeng kalian Mbak Dek Eli menika mergo kula rumangsa. Ngoco ya, ngoco. Kira-kira pantes apa kan?
ana paribasane bumi karo langit. Lek kon ngarepno anakku Eli. Tapi wong kon iku wong melarat kok. Pak, tapi anu napa diseneni Mas Arman Pak sing salah kula Pak. Ojo ngawur. Ojo ngawur. Kepengin nurut kiri kon. Iya. Tapi Eli pun Eli apa? Seneng kali kula. Seneng. Mergo omonganmu iku mau ya sing manis terus anakku kepencet ngono. Ya bodhi. Iki sing ngene anak. Tambah. Aku wedi Mas. Aku wedi. Wis carang ngene. Tapi sampean bener-bener tenang ambek aku sih. Iya, Seneng, tapi temen. aku temen aku Nyun jeneng sewu sak cerita jengkol, ambek Pak. bapak. Pak Karto. Sakderengipun kula nedhi sepura nyadong duka ning nyatanipun Eli menika sampun dangu anggen gandeng renteng pacaran kali kula semanten ugi kula, Pak. Kok selamat. Dino iki aku roh. Lek pancen Eli ana hubungane ngono karo awak. Nggih. Dino iki saiki tak putus. Kau usah kadang-kadang. Eli, kene. Pak, aduh. Mas, isin aku iki. Lungo. Bapak. Dino iki tak putus. Maksudipun Ojo Bapak sampai kenal anakku maneh. Ojo sampai mripatku ketok ana omong-omongan wong lur karo anak. nanging apa? Pak, kula nggih tresno kali Mas Arman, Pak. nggih, Pak. Tapi putih Bondomu mok tresno. Sing mok pilih wong lanang kaya ngene iki. Kula sagah membahagiakan Apa Eli. bendina kon mangan tresno? Iya. Kula sagah membahagiakan Eli. Alah. Awakmu lak kepengin urip karo anakku terus awakmu dompleng karo aku mergo wong sugih ngono sih. Iya. Ngono. Kiri munggah bali kujune iki. Mboten, Pak. Kula mangke menawi sampun rumah tangga kalih Eli insyaallah. Bapakmu iku boroku. Ya, bapakmu iku boroku. Nggih, tapi Bapak. kula sampun bener-bener cinta. Wes gak cinta-cintaan. Pak, napa ngeten to, Pak? Mas Arman iki kersane kerja riyen ngoten lho, Pak. Benjing nek niku kersane teng griya. Kerja di sini kerja apa? Nggih, kersane. Wong aku ora arek glundung iki. Arek iki. Kerja ta, Mas? Sampeyan niku, Mas. Iya, Dek, aku kerja. Sing penting aku lak ya ana niate sih. Donone bapakku. Bapak liwat ngene pos sangkruk nang pos gak lapo-lapo ngono. Kapan kerjane arek iki? Pados informasi, Pak. Informasi pekerjaan. Kok menawi mangke nggadah kanca. Ben warung mesti ana arek iki. Ngono lho. Aku ya heran kok ngene. Inggih wonten informasi saking kanca saking Informasi apa? Utangmu telecek nang warung-warung ngono. Informasi apa ya kok? Nggih, nyun. Sama aku wong tua gak ngerti ngono. Nggih, yang jelas kula pun mboten saged dipisahkan kalih Eli, Pak. Nggih, Pak, kula nggih, Pak. Gak iso pisah. Nggih, Pak. Oh nek gak iso pisah aku sing iso pisah. Ya apa, Dik? Tak kanani. Mas, ya apa, Mas? Eli, Mas, Pak. ayo boleh. Eli. Ayo boleh. Pak, Koncone Mas. ambek. Aduh, jangan digeret. Ayo boleh. Pak. Mun dikasar, Pak. Nggih, ayo, nggih, Pak. Eli, Nggih, Bapak. ayo boleh.